Pripun? Oh, suket teles kudanan sore. Nggih, request kok senggakane kuwi yon Mas Dion. Ya. Seniman sing putri seniwati kayang ning lumpuh Dudutke Mas. Sembah nuwun nggih Mbah. Nggih mboten napa-napa pun jenengan niati ajeng diparingke kula to. Tepangaken menika ingkang penggarong menika Mas Dion. Nggih, tasih enem ning pinter garong menan. Nggih, aja garong to ya. Era ditolol. Gerong. Gerong. Garong nggonmu. Oh, beda ya, Mas. Ha iya. Beda. Garong nggonmu kuwi. Ora, anakku ndek khusus penggaronge. Penggarongnya sing ngendang lah. Oh, sing ngendang wae kan mau yo mbok ganti ngono lho Mas. Plak tublek-tublek ngono ya. Iya. Kono isih ngendang mong tungjelep ngono. Coba isake mong kuwi. Nafsu Kudanan sore atiku ngenes mikir kowe ngono ya ngono tapi siang tuku irus tanganane wasi sing ngendang bagus
lakone tukang kendang terus to, Mas. Ayo piye nek sing ngendang ya lagi dhewe, sing nyinden ya lagi dhewe. Ya dhewe ya kula direcangi Mbah Kardi kok. Lah iya. Lah nggih Mbah. Kudune senggakane ra ngono. Kudune ngene, Mas. Piye? Teko irus ning ngisor bangjo sing ngendang bagus ra duwe bojo. Kasihan do kasihan. Lah iya, wis statuse ra ndek bojo iki digenahke, Mas. Joko apa Dudong? Ya iki ya Duda. Duda merana. Tenang Mbak Kardi, kula tetep jenengan kok. Sing tenang, nggih. Nggih, niki Duda tinggal mati niki. Nggih, sehat-sehat nggih, Mbak nggih. Au. Hamba Pipa pabrik sing padha prihatin jangan ngasuk-ngasuk jangan mepet-mepet. ya nah ya Kur si kucing Dek Mia. Mbah Nuwun Mbah Kardi, sinom nyamat katampen si kucing nggih.